saya dalu araras abyara soroting lintang kang kumedhap titi sonya wis madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putyan nira sang Dwijawara mrengeng lir kumaraning Madu Bronto wis laju denira saksana wadyabala sangka ing parang kencana den dombani marang Prabu Kunjanawarsa lengi cipta semedya mespadakaken marang tindaknya senopati ing Astina Raden Dursasana ing wis manjing telenging wana den ayomi marang Dewi Kunjanawati ingkang ketingal ngambah wonten ing Dirgantara kathahing para wadyabala bisa gawe gegering para kawula ing pradesan denyana wonten kraman ing sedya andhatengi bisa hamurani gara-gara saya dalu raras abyara soroting lintang kang kumedhap titi sonya madya latri lumrang kandaning puspita sang Dwijawara ambrengeng lir kumaraning Madu Bronto candraning gara-gara bumi gonjang langite gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindhu sedina kaping 7 lumahe blegak bleduk mangambak panyeling sapi gumarang kayos prangklur-prangklur rubuh ngadang dalan sawah kapentang telu isi gremetan ingkang mawa isa tirtane samudra laya mangambak-ambak lir pendah ngelono padaratan mina gedhe nglumbuh kang cilik dadi lendhur blegetopo tangisi langit udan barat salah mangsa lumpating palengkung teja manjolo-njolo dedet ruwating akak gunung longsor tarung padha gunung jagat peteng dedet kaya bangun kasabuting lebu lidah dadet pating kalawero barabir pating baleber gumaluduk swaraning gegono kadingorkna jagat sapitu satemah gara-gara sumundul kayangan Suralaya Watogal ge kon jeblus-jeblus lawang seloan kepeka bucat-bucato kawaton Ndropindha kena celak-celak nebur kebur gambira laya geger para dewa dewi Hapsara Hapsari Bathara Bathari padha mlayu kapiyandhem awit kenging dayaning gara-gara kocapa pukulun padha wenang dupi mulat marang mercapada ketaman gara-gara sigra ngasta tirta kamandanu den tetesaken wonten mercapada sira padha sakara yen mercapada wonten gara-gara pranyata sedya ganti alam miwah ganti jaman
purnaning gara-gara merca padha subur makmur kemah ripah loh jinawi apa sedyaning kawula bisa katekan mrasandang boga nang yen gara-gara wonten jagat pakliran mung sedya ngurmati wijaya Kilurah Semar Badranaya saat majanira yen kacandra denira lumaksana manut marang lakuning tirta ingkang mawa kencana. Beda agama lima guyub rukun bangun praja wong tandala bakal sirna cahya methake ludya sumingkih Jan beda agama lima guyub rukun ambangun praja wong candala bakal sirna cahya methake lebya sumingkih Suratira Manu
Dene rek. Linggo. Linggo, Gong. Wah, seneng atiku. Ora kaya sak gedhagan iki iso ketemu karo sedulurku. Siji Gareng, loro Bagong. Wah. Prai rong sasi. Awake do susut kuru-kuru. Piye kabare Kang Gareng? Wah, sakjroning prai aku ya malah rekoso awak aku nang proyek. Kowe nang proyek. Ya piye meneh wong Mbak Ayumu galake ra jamak. Angger muni aku ora iso golek dhuwit ngono terus ulate njlurek kae. Aku ya srekodaya mlebu nang nggon proyek. Mbuh sedina pira sing penting makarya oleh dhuwit nggo gawe Mbak Yumu men dicake nggo urip. Ya syukur. Bagong piye sakjroning Brai? Aku mono ya wis apa rekane. Bakuran. Saiki kowe dadi dagang. Kepiye gandeng wong seni ya dagang aku wayang gamelan. Sak oleh-oleh bathi. Ya syukur ngono. Malah aku winganane disraya sedulur kon melaras gamelan. Kowe ya iso. Lah kepiye munggah nang Kali Gesik. Kon laras gong. Gadak pukul gede. Ya njur diparingi pukul ya wis bareng disuguh pecahke duren barang kek rokok aku terus gonge pundi bareng wis cepaki ro ganden sakayange jleng iso dadi apa tak jagul mah wong nekat durung tau kok malah ajar-ajar laras gong karepku ki tak gawe golek sedulur utawa golek cucuk-cucuk ngono malah ketempo sigar. Awang ora iso kagitene kemake kaya iso-iso ngono. Tak go belajar. Bekasane tak gawa medhun tak laraske dhewe mah kelangan dana aku rugi. Kaya ora apa-apa. Nek badhe sedulur. Saiki ngene Kang Gareng. Aku tak takon. Takon apa tak wangsuli. Rehne iki aku sak rombongan sowan ana ing Krembangan. Iki jane kagungan kersapa sing duwe gawe sapa? Kowe lah. Kowe ora ngerti to? Sing duwe gawe kuwi isih sedulur dhewe. Nak Mas Sugito. Kuwi kagungan gawe molokramake putrane Kakung utawa putra-putri wis bisa lestari besanane karo Piyayi Purbalingga
Aduh, iya nek aku wis tau rono kok ya dasare Kyai adoh kae wong nyatane wis dadi sedulur. Wis termaket le kekadangan luwe-luwe. Nak Mas Sugito iki dibantu karo bapake cilik sing saka Jakarta. Mula ya ora bakal kecipuan iso ngangkat aku sak rombongan. Arep ngono. Gong, aku tak takon gandeng kowe kuwi anak Semar, sedulurku sing ragil, iso mletik pikiranmu iki duwe gawe mantu. Iso ra iso kowe caos ular-ular karo temanten sekarone. Kowe aja gegabah, aja yo ngilani aku yo, Truk. Aku ki kasar ya iso, alus ya iso, mejang ya iso. Ya syukur ngono. Gandeng aku tok pasrahi ular-ular ya ora ketang sak isa-isaku. Nek aku ndukuk saka dina nggon ndi kuwi lho ya saka malam Minggu tekan malam Setu. Kuwi mejan temanten. Lah nek malam Minggu ki apa tegese? Malam Minggu ki malam pertama sing ditunggu. Wis golek ana temanten ngendi? Ora sing ditunggu ki malam pertama. Mergo kuwi isih sinisian. Kaya aku mbiyen karo Parni ya ngono kuwi. Apa iya lah kepiye? Malam Minggu malam pertama sing ditunggu. Nek wis terus Senin. Apa kuwi tegese? Senin kuwi golek papan sing permanen. Dadi ora sak nggon-nggone. Ya paling ora kamare rapet njur mengko ambene utawa tempat tidure sing kenceng, aja nganti mengko kecipuan utawa gelo nggone dadi temanten anyar mau seksinisian. Mula Senin sediakno papan sing permanen. Aja kaya anake gareng ming nalika semono ambene rusak, kropos, ya jeblos. Cah loro teng glundrung. Anake gareng kok ya beda karo piyayi kene. Nek wis terus dina Selasa. Piye tegese? Selasa golek selane menungso. Dadi nek sepi wong nek ngarepane sik rame-rame aja wani nindakake malam pertama. Ya nek wis sepi wong, awet kurang-kurang bejane mengko malah do dicet. Oh ngono. Lah iya mula Selasa golek selane menungso. Njuk Rebo krepawor bojo. Ngono. Dadi netesake wiji kemau ora sadingah wetu. Kudu nganggo wetu sing apik. Engko dadi bocah-bocah sing pinter. Tak takon, Bang. Nek arep netesake wiji kuwi sing apik dina apa? Malam Selasa Legi. Mongko kudu prihatin 3 dina nyerakeh mutih. Nek nindakake mengko jam 12 bengi. Dadi kuwi netesake wiji dadi bocah-bocah sing utama, pinter, sekolahe ya wasis, lulus terus njur nganti kuliah ya lulus, dadi pegawe dhuwur. Kuwi nek nganggo pitungan le netesake wiji. Tenan kuwi sebab sing jenenge bocah ki ana 3 perkara. 3 perkara ki bab apa? Anak anunganing Gita. Anak-anakan sing kari dhewe anak setan. Kuwi tegese piye? Nek anak anunganing Gita. Le netesake wiji ya tak omongke mau Selasa Legi tur prihatin dadi bocah sing utama. Cah lanang ya pinter, cah wedok ya pinter, kurang bejane sok dadi dokter. Ngono. Kuwi jenenge anak anunganing Gita. Nek anak-anakan ki ya waton krasa ya mbuh awan mbuh bengi, dadine bocah mengah-ngoh kae. Ora iso mikir, sekolahe goblok, ming tilang-tilang kesete ra jamak. Mula kuwi jenenge anak-anakan. Sing gari dhewe anak setan. Anak
anak setan ki netesake wiji ki saka sangkan-sangkan. Nek wong seni ya saka muyaga mulih rekutu. Ora angon petu netesake wiji. Nek wong tani ya saka sawah. Lah cok kentukan setan. Lah dadine bocah mesicil. Beline ora jamak. Nang ndi sugih perkara. Cok ngapusi wong tuane. Lah mergo biyen ya mau anak setan. Oh, dadi ngono kuwi. Lah iya, mulai iki pejangan dirungokke. Oh iya ya. Mau dina Rebo, kerep awur bojo. Ah iya. Nek malam Kemis, lho, memberantas kemiskinan. Mula duwe anak aja akeh-akeh. Nek biyen anak akeh ki akeh rezekine. Nek saiki anak akeh ya ndeder kere. Sebabe akeh ragate. Nek ling ngoni ngono gampang. Lek nyekolahke, lho. Luwe-luwene anake akeh kuwi dadi duwe penyakit. Penyakit apa? Penyakite G3. Lho, G3 ki apa? Lho, urung ngerti to tangane gandeng gegere gendong wetenge gembok. Kuwi penyakit G3. Lho sing hati-hati temenan. Oh iya. Manut kowe. Iki mau memberantas kemiskinan nek malam Kemis. Lah nek Jumat iki jenuh tegese bosen. Kuwi aja nganti bebrayan nganti bosen ki kudu iso nata awak. Tangi turu sing wedok ya pupuran lamat-lamat. Sing lanang urung tangis cawisi patitan wedang. Wah sing lanang tangi gregah nyawang bojone wah. Jan onjo tenan di bojo. Ambakno wong kok ora ana sing madani kejaba bojoku ngono kuwi sing lanang. Ngalem sing wedok. Ning nek sing wedok ya kudune ngalem sing lanang. Sing lanang ya kudu bret. Upamane dadi bengkel ya resik sing adus kudu resik nek ketemu putrine ngono ki ora jenuh ngono. Beda karo nek wong wedok nglomprot ora resikan, tangi gregah roke do suwek-suwek. Sing lanang sebel kurang bejane selingkuh. Selingkuh. Lho temenan kok nek ora percaya tangono sing nabuh temung ae. Kae mergo sing wedok kurang teberi ling ngandhak. Kaya totok kok. Mula yo tok selingkuh kae anggere muni oleh duit ngene iki amplope ora dikeke sing wedok buka nang dalan. Kok distresepe ngisor sedel. Oh kuwi ya kena nggo contoh ora, kuwi malah nek iso dikandhani sing apik. Kowe wis tuwa, Mbah Tras ngono. Ora usah werna-werna, wis entek setrume. Ora kaya jaman biyen. Yo, kuwi aku ya manut. Cara ngono. Kuwi jemuah. Nek upamane gong dina Sabtu. Sabtu kuwi ning setana duwe sing metu. Kudune gemi kok wedok ki nanggo gawe celengan saupamane ngono kae lho. Upamane asile sing lanang ki 1 yuta sing dicake ming 800 dadi duwe simpenan di celengan. Nggo gawe hari depan ora bro-broan apa-apa di nggo gawe blonjo. Angger lunga nang itu bali nggawa tas. Aku boros-borosi. Ngomongi ditek dhewe aku nyolong tekku. Kowe iki nek karo dhewe ora tau aku mangkelke wong kene ngomongi mejang wong pirang-pirang malah dhewe. Wong kowe iki sing ora genah kok ya kowe. Setu nek seti duit sing arep metu. Ayo nggo celengan, nggo hari depan sesuk nek tuwa. Mergo ya sing jenenge wong kuwi ora nek enom sehat golek duit gampang, golek rezeki kepenak. Tuladane kaya aku iki ya anak putuku do gemati mergo aku ya ngerti. Lho, ngertine piye? Angger aku bali nyambut gawe ngene iki putuku do nyadong jatah dhewe-dhewe. Cah siji 10.000.
Monggo putune pira? Loro. Ngomong lecet 10. Kene akeh temen. Ayo. Sapa wae? Maika, menik, menuk, menot, manis, menur, muning, mendul, menit sing kali dhewe iki malah mindi. Kalau iso seragam MKB kuwi. Kepiye? Nek ra ngono kuwi ora iso apik lah. Angger muni nyambut gawe ngene iki tak nggo gawe putu-putuku 100. Nek wayang ping 10 ya sak yuta. Ning kuwi aku nandur kebecikan terus. Sesuk angger aku wis tuwa dengklek-dengklek bengko. Putuku do males aku. Monggo kowe nek tuwa sesuk celat. Ayo ora apa-apa untune rompang. Walah putuku do teko. Kene aku tukake gula teh ya. Kadingan jaman aku mbiyen sing nom. Gawene roda. Kowe iki miwaton wae ngutang putu kok kaya ngono. Wis iki ngene, ora sak kesuweni padha gocek. Kowe karo aku ditimbali marang keparinge nak Mas Sugito. Aku sak kanca supaya pentas. Lah iya, aku njuk kelingan jaman biyen supite Mas Dito ki sing mayang ya aku kok. Iya apa? Mula nalika semono ngraita penggalihe. Rene biyen sing aku supet sing mayang ya bapak iki tak golekane. Yo putrine ya ngene. Apa kira-kira isih urip ya, Pak? Wong wis jaman kowe supit kok sing mayang iki yo dundang neh isih rasa apa? Bareng tekan nggonmu piye? Tekan nggonku aku yo nulu sifat aku lho aku yo ngono. Ya ora ketang gradul-gradul. Ora apa-apa. Sing pokok tumandang karya komplit sak syutingane, sak panggunge, sak disele. Wah, waranggana adate ming 47. Ora apa-apa wong dasare iki uga piyai Jakarta ingkang presani. Ha iya. Penyane bapake cilik Mas Sugito sing wis pradak utawa mbiyantu wati bengi iki aku ngaturke genging panuwun tanpa pepindhan. Muga-muga Mas Sugito sak keluarga bisa lestari nggone bebrayan uga njodhokake putra-putrine bisa antut-runtut bebrayan anyar panjang umure akeh rezekine Allahumma amin. Arek ngono waranggana ora kliya wis sedulur kabeh aku tak nembang gending apa nembang sak karepku aku nembang yo gending ya kena ning urip tuwa aku sikik nyuwun bantu Ibu Kris sangka ing Ayu Jakarta utut manggung sing gali-gali. Wis seneng piye Gong? Aku nek utut manggung aku wis trima turu aku ora seneng kok utut manggung ler kambang rujak jembro alah marai ngantuk ngapain ngeri deh saya gak senang apa itu gending marai ngantuk wih tak tendang sisan kowe wong iki tinggalane simbah-simbah biyen yo luwih-luwih kanca-kanca sekolah biyen sing saka Tayuban ya padha kumpul ana kene ngenteni kowe karo aku nggone padha nembang gending. Ha iya syukur bejo sewu. Aku ya matur nuwun karo Desejo dene iso ngraketke seduluran meneh nglarapke marang jane Mas Sugito rawuh ana ing rompokku. Mas Sejo ki sik kancamu, kanca sekolah jan sak kelas kuwi. Ning ketrima panjenengane wong iso dadi tukang kok. Tukang kayu, tukang batu. Nek aku ra mung omong wae turut ratak kaya ngene. Ora apa-apa wong duwe kepinteran dhewe-dhewe. Iya. So nek kowe kepengin gawe omah arep nyuwun tulung karo Mas Sejo ya iso. Ya syukur. Malah kepengin mangan iwak lele latare dikeki kolam lele ya syukur. Aku ngaturke panuwun. Ya muga-muga bisa sempul seduluran ngono. Nggo Bu Kris, nyuwun kuntut manggung slendro mboten sah dibawani.
Suarane Bukris ki empuk mentul-mentul. Ha iya, mula nang ndi ya tak gawa. Ya syukur kuwi melu seneng. Monggo Bu. Slendro mawon. Sore-sore ya kendha kutut manggung enggak. Wah, tonjo tenan. Waduh, kanca eling giat temen. Piye gong kancane dhewe kok bisa gumbuyak? Ora ngrasake entas oleh rokok. Dolemu bengok-bengok mirangke kanca. Ora apa-apa, aku ya seneng kok iso njunjung karo ngarep. Sesuk do tak imbuhi 2000. Gede 2000 nggo apa? Nggo Bu, lajengaken. Rambut aja putih-putih kowe mbok. Iki tak kirimke karo panjenengane Mas Sugito sakwarga sugeng midhangetaken swantenipun Bukris saking Kuweni Ngayogyakarta. Suarane empuk. Piye go ngrasani atimu? Suarane Bukris sak empuk to. Aku nek ora Prastiwi ora. Prastiwi. Lah kepiye padha-padha coco? Ha iya. Aku cemburu aku. Ngono wong cemburu lho. Aku cemburu aku. Monggo Bu pun lajengaken. Enggak. Yo. Yoga kang ngremeni kelegan wah apik terus ke ayo makul kuwi kodhok kedudukan. Ora kena nggugu karepe dhewe, ngisro sinden. Mesake Bukris ya, Kris. Kebangetan lho. Sampak-sampak kaya ngono sing ngendangi wis kulino keplai sing wedok. Duman duwe pacar kowe ya. Ora genah. Malah nang ning blagetak-blagetak.
Iki kutut manggung apik-apik. Kene iki nggon piyayi seni, nggon sastra, nggon budaya. Olah. Burak-bruk ora genah. Tak cowok. Dolan nyawa. Rungake nggo Bu. Bagong. Ampun gugu nggih bakre kali sing ngendang nika rak bungahi cara cempeng ngontong-ngontong ini kok. Dumeh duwe pacar anyar. Lah sing ngendangke dumeh kru kan ngono ki terus glidik ya. Yo, teruske ampun. Siapa sih ya kok? Ora genah. Deleke malah dadu tang neng terus bubaran terus napa amplop. Bungae wae. Kene mayang kok kene. Mangkelke sing jenenge Mbah Tras ki. Dumeh bojone loro bungae ngono. Mingin-mingini aku kurang-kurang nyeneng adine iki pe. Mangkelake kok wong apik-apik kok ning nong nduk rampungan ingon. Do jengkelake yoga bungae dumeh oleh rokok. Ning apik teku lho tak iming-iming. Dadi kenal. Buka arepe dhewe aku ki ora ngrokok mung do dinceng kok urung medhun ya. Engko kowe ora tau ngrokok pokok piye karo mbiyen ki dindemi bapakku swargine. Rokok pokol menyan kae to amung aku cilik yo megap-megap terus sprene kapok. Mula anggere ngono di Samsu loro ki do ya medhun jam pira iki kok ayo gara-gara. Gak terus ke Bu. Nggo selingan kok pengen. Gua anggere muni meneh keplak. Kotok temen. Baleni. Ono kemekelen aja ngerti lambeku. Ngaprongos e. Nah, sekarang jalan ki manut lambene wayang kok lambene jowewe ya dalane jowewe. Pangan sisan kuwi. ngajarke Bang. Umuk dumetanganmu apik ngono apa? Tak sepatani do mlencung. Mangkelke kok dumeh pengendang apik yo tang tang tik tik tang tang gini tang tang tik tang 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 tang
Nek gareng dadi kowe nambani kok jengkelake kok kuwi. Dumeh pacare Bagor. Bagor ya lemu awake. Ha iya. Jarene anu perawat. Antuk perawat keli kuwi. Iki ya ape wong pinter golek duwe. Mula ya saiki yo bret. Ha iya syukur. Undang-undang ki pancen nyenengake. Monggo lajengaken Bu. Monggo. Ngarepke gong mandek iki nggon padha. Saiki tibake gong wae ya. Cekak-ceket wong sindene akeh dirakani kok. Mau sore-sore kutut panggung galuh ngombe. Saniki kula nyuwun wengi-wengi Bu. Tibake gong dipun damel telas. Saniki bengi-bengi pripun? Iki teke sapa mestine ana sing duwe cepicer ting genduli apa sida apa ora ayu kuning moblong hei mandhep sikik wiyaga ngendi sing wani gerong ayu kuning mobolong mengko tak golekane omahe tak kekane buku gerungan sing sak yekti ayu kuning mobolong sing dadi wong ayu seneng yo teklak-teklok gelungane kaya cepul-cepul sing wong elek menderita nek ana gerungan ayu kuning moblong kuwi kudu ana gerungan ala ireng tur gudigeng kowe iki ning waton wae oh, gong, bagong. Iki mau wengi-wengi kutut manggung gawe asri. Lah saiki panjenengan Mbak Wiwin, aku tak nyuwun awan-awan tibake gong. Padha-padha sinden. Awan-awan, monggo Bu. Sore ngombe bengi wedang kopi awan njaluk pakan. Nah, saiki aku tak nyuwun Mbak Titik nyuwun surup-surup. Ayo. Mbak Titik surup-surup utut manggung njaluk apa? Ah niku apik.
njaluk setrup kutut manggung. Ning nek Mbak Titik njaluk setruk kok kuwi. Setrup kok ya setruk kowe iki go. Apik. Aku tak njaluk Mbak Marsila wis saiki. Sore wis, bengi wis, awan wis, surup wis. Saiki aku tak njaluk repet-repet Mbak Marsila ya. Repet-repet njaluk apa saiki? Oh, ya mesa isae. Repet njaluk dawet. Aku jalukno anu upamane bedhog-bedhog ana ula ndlosol. Mergo candhe ala. Sindene sapa? Ayo milih. Ora iso nek ana ula barang kowe iki. Nek bedhog-bedhog ngono ki ya iso nek dadak ana ula ana candhe ala ya angel. Wis rampung tiba gong. Saiki nganu ana pamundhut. Pamundhut apa? Pamundhute lagu Slendang Biru. Slendang Biru. Saka penyanyi Bapak Wahono nyuwun Slendang Biru. Oh. Manut aku. Gaca dados lagu Slendang Biru. Kompak teruske weh seplok saiki mbegu karo Mas Sanyo kok suarane apik ya piye latihan amben dina Kemis karo Senin nek ora nyenen ya Kemis tekse Kemis latihan terus sesuk tak keke gowok kok mung ngenaki hati wah iso kong nore tekan batin setiamu kanca pengrawit siap Slendang tak toleh ana sing ramuni. Iya apa? Ana. Mbah Tras ayo. Ming pijer nyekeli HP wae. Ayo saiki muni dhewe. Sesuk tak umbuhi 5.000 aja semlang. Wah apik. Kuwi kancamu sing do ora genah nek suaramu jemek. Mongko kong e.
Ayo, kanca ki cok ora genang, saya sing enong ora tau akur karo sing temu. Wes saiki teruske enggak? Tetep ana janjimu selendang biru. Oh, oh. Kedetes aku nyawang selendang biru. Gelungane beda lematan tasih aneh ngakit kebaya ungu nyampe batik solae SMS lakane gawe bingung nyata kagunane gede Yuk, teruske engko tibake gong digawe entek. Selendang biru, selendang biru, hamung ngenaki hati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Tetap ana janjimu selendang biru. Iki mau wis nembe wae diaturake sangka keparinge Bapak Wahono ngresake lagu Selendang Biru. Ha iki sangka sedulurku saka Bandung. Kuwi ngresake to? Apa sing dikresake? Uler kambang. Oh, saya apik kuwi. Gending uler kambang. Nyuwun bantu karo Ibu Waranggana monggo. Uler kambang. Utawi saking Jakarta nggih ngersakaken uler kambang monggo dipun aturaken Ibu-ibu Waranggana salah setunggal monggo. Kok ndak mahiren. Mbak Wiwin ya kena saka Temanggung. Ae piyaga ae saka surak-surak meneh. Dume ana sinden anyare ya to. Bungae betah meleh. Wah, wong pun lawas kok jarean. Monggo. Nggih. Uler kambang pamundhut saking Jakarta utawi Bandung, Pak. Wah, suarane yo. Kung
Wah, ya mathuk ya ini ular kambang tong. Minangkani pamundhut kok reng. Teruske, Bu. Mokal kitang Pak Lik saka Bandung utawa Pak Lik saka Jakarta ngresakake jineman uler kambang. Lah kepenak tenan. Lah iya. Iki angger wayah ini uler kambang kutut manggung. Wah mungguh. Ya Gong. Alah nek aku ya huwek. Utut manggung uler kambang teng klenit ki mah ngantuk biyet. Panjen mripatmu sing blengket. Nek ku mau upamane kowe dhewe piye? Ini witing tresno jalaran saka kulino sayuk rukun karo kanca dua lolo wis kangelan tipaido ya lah ya Mas yuk bawa Baya Marda artaning rasuk busana Brambang saksen 5 berjuang kanggo negara Brambang saksen 7 berjuang kanca bersatu ri pringori ana ulane kula tali picis muda-mudi kudu wasis jambu apa jeruk nembung melu apa entuk wah adikku di bareng ular kambang waduh jan kepenak tenan ning bubule ora digeseke nang irung to akeh kumat kok ngono upamane nggo wong telu piye dong aku tak nempel wah senengane nggo nempel kowe iki nek upamane wong telu kena didum kena aku muni ngene witing tresno njuk kowe jalaran Bagong saka kulino aku sayo rukun karo kanca kowe dua lolo wis kangelan tipaido ya ya Mas Bagong bawa Baya Marda ngono artaning rasuk busana saksen 5 berjuang kanggo negara Brambang saksen 7 berjuang ayo bersatu ri pringori ana ulane tali picis muda-mudi kudu wasis jambu apa jeruk nembung melu apa entuk pas wong telu wah seneng aku angger muni pas iki mbangane kurang ha iya piye Gong walah nek ming uler kemampule iso aku nek ra iso tak glintir sirahmu wis iki nek ming uler kambang
Apal. Witing tresna calaran gambar manuk. Jengkolmu mlocot kuwi. Dadi nek witing tresna mergo ana gambar manuk, gambar reke kowe iki do. Mangkelke kok. Witing tresna jalan yo kowe muni saka kulino, ngono goblok. Mau ora domongi aja emosi to. Engko nek bludrek. Bludrek bareng. Witing tresna calaran kowe gong saka kulino sayo rukun karo konto. Aduh walolo wis kangelan tipai daya lagendo. Bayem Ardo, nganggo bayem. Ah iya. Bayem Ardo. Artane ngrasa busana. Brambang saksen 5 berjuang kanggo negara. Brambang doye oye berjuang rapiye-piye. Riri aprengori ana ulane mbok yo dipenthuk. Kok yo dipentong? Jare ana ula. Aku wedi nek ana ula. Kowe iki ula tali picis. Ula tali picis. Muda-mudi kudu asis. Jambu apa jeruk nembung melu ana ula. Ora sida melu, Kang. Ngebasi pisane diudeni ula. Anusule ra oleh. Mergo diwedeni ula. Wong Bagong iki apa-apa ora dadi. Uler kambang wis diaturke. Ayo gunake orjene. Wah. Ana orjene? Ana. Yo, aku tak njaluk lagune aja digondeli wong kuwi favorit. Ya wis manut aku. Yo, Cok. Saka orjen maneman digawa ora gunake. Yuk.